canggal kuwi nek sak ngertine nyong kuwi ya biyen kuwi agak jaman koloni Belanda. Kenang wilayah kono kuwi gurung-gurung desa canggal kaya sing gedhe saiki kuwi anane kuwi ya biyen ya padepokan sing duweni padepokan kuwi Kyai Gno Sitowijaya. Sitowijaya kuwi sing duweni padepokan nang wilayah kono kuwi kan dhisik nang wilayah kono kuwi kan mino hutan belantara kabeh. Hutan belantara kabeh kuwi kon nang wilayah kono kuwi mbiyen gurung dijenengi desa canggal. Kuwi gurung duwe jeneng anane mung padepokan tapi padepokane mbiyen kon Kyai Sitowijaya kuwi. Lah Sitowijaya nang wilayah kono kuwi ana kayu. Kayune nang gunung budak. Kuwi kayune iki aneh. Kayune kok bilang aneh kuwi mergo kayu kuwi mundak gedhi terus pendak taune tapi ora ana godhonge. Kuwi ya ora ora lapuk kayu kuwi sangsaya kuat. Ah kayu kuwi jenengane kuwi kayu nyanggal. Anjok kok gawe dasar sing gawe jenengi kayu sing gawe desa canggal kuwi aku dijupuk cekon sikal bakale kayu nyanggal sing ana nang gunung budak sak kulone desa canggal kuwi nek wilayahe nek saiki ya sak kulone ngono ya ning nek biyen kuwi ya nek ya mestine ya nang kulone tapi ya saiki wis ora ana tilase ning nek simbol-simbol cerita kuwi kaya ngono kuwi ya jaman Belanda kuwi sing do nenggoni nang padepokan kuno kuwi kudu wong asli wilayah canggal kuwi asline prajurit Mataram sing jumlahe kuwi ana kurang luwih kuwi ana wong 5 keluarga kak nek jumlahe jiwa kuwi 4000 wong sing menetap nang desa canggal kudu asline asli wong sekon prajurit Mataram tapi ya sing wis memeluk agama Islam lah njur menyebarake tekan desa sak kukubane kene desa canggal kuwi. Lah kok iso ana nang dusun terus pencar-pencar ana nang sebaca ana nang kene ada-ada ngono diceritani. Lah nek sing tak ngerti nek nyong kuwi nek koyo nyong ya mestine nek sing tak omongae nek nyong kan asline wong Gunung Kulo sing sak pengertiane nyong. Nek sak pengertiane nyong kuwi ya desa Gunung Kulo kuwi sing mendirikan ya seorang kiai tapi kiai ne kuwi bergelar kiai tapi dheweke nang kerajaan ya sing kerajaan Mataram sing wis bercorak Islam. Lah kuwi mau kuwi Pak Kiai Simbah Kiai kuwi derajat status nang nang kerajaan kuwi Demang. Lanjut jenengane lengkap kuwi Kiai Demang Gunawijaya. Kuwi Kiai Gunawijaya kuwi sing mbak nang di alas kene sing alas jenengane alas gunung. Nang alas gunung kuwi gawe desa ning di atas gunung-gunung tapi ana ana nang lempongan ngono lho. Nang lempongan kuwi dijenengi desa Gunung Kulo karo Kyai Gunawijaya. Kuwi ya kuwi perkiraan ya agak zaman masih zaman koloni Belanda. Belum ada baru-baru pertama agak gek-gek wae Belanda teko nang Indonesia nang Nusantara. Ya gurung berdiri negara Indonesia sing saiki kaya ngene iki ya nek desa Canggal karo desa Gunung Kulo kuwi isih masuk nang satu kelurahan, satu wilayah. Kecamatane melu Candiroto, kabupatene melu Temanggung. Nek masyarakat desa Canggal kuwi rata-ratane penghasilane sekon apa ya, Mas? Sing biyen sing dadi pokok andalane biyen ki mbakku karo jagung. Kuwi sing nek nang wilayah Canggal kuwi sing ana ming bumi apa sak tanah sawah kuwi ming ana nang dusun Gunung Kulo tok nek nang desa Canggal kuwi ora ana nek sing jenenge desa sawah desa tanduri pari ning desa nang Gunung Kulo tok kuwi sing utama kuwi nek wong biyen wong wilayah Canggal kene kuwi yo nandure jagung karo karo mbaku kuwi karo perawatan-perawatan kaya jendal kimpul indra mitra kuwi ya tekan nek saiki ngono karang ya wis karang perkembangan zaman ya wis tanduri kopi ton tanduri warna-warna sing iso metu nang wilayah Canggal kuwi apa saiki dadi cocok tanam nang kene.